berarti cah kendel. Pecah siramu ya wis. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe wis jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 taun aku, sumpah. Nyo. Weh, tenanan mbok tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ya ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudar sik. Ya wis. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Ya. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyagene. Nyag wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Ya, ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi wae ya, ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae ya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat ya, ayo. Mburi wae ya, ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, isa aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Padange cah kendel isi. Oh iya tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean pangeran pati tak punjung nya. Nek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok enteng ke patiku nya. Pecah sirahmu.